Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki peganu Pak. Niki sakit nek damel watuk. Oh, damel watuk sakit. Niki sakit. Sampun pinten sasi? Nembe mawon iki, Pak. Nembe? Nggih. Nggih, Ibu mangke ngeten. Nyuwun tulung tempe dipun hindari riyen nggih. Mumpun dahar tempe tahu kemawon. Sampun konsumsi empro napa-napa? Dereng konsumsi nggih. Mangke damelaken rebusan nggih, seledri kalih kenikir nggih Bu nggih. Sak gegem kenikir tigang seledri direbus. Lajeng mangke menawi Ibu kersa konsumsi empro nggih Bu nggih. Tigang tetes kaping 3 kalih dahar bekatul sedinten kaping kalih. Lah lajeng menawi kok sakit tasik nemen jenengan boboki ampasipun rebusan kala wau dicampur kalih sarem dipun bobokaken. Nggih, mekaten. Saged cetha asin gurih gorengan dipun kurangi. Nggih. Napa malih Ibu? Pun sampun nggih. Monggo Bapak Ibu monggo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula badhe matur Pak. Kula keagungan keluhan sirah dipun tensine inggil Pak. Nggih. Kalih madaran niku menawi maem niku benter niku ngen pupu mriki Pak. Nggih. Nggih sami ngaten kemawon. Sampun. Ibu ingkang natos dikonsumsi napa? Dinten nggih Pak. Nggih sing biasa produk kula natos konsumsi dereng. Oh nggih. Ibu rumah sakit. Nggih. Ibu mangke mekaten nggih. Setunggal. Nyuwun tulung konsumsi empro nggih Bu nggih. Saben dinten sak tetes kaping 3. Lajeng nomor kalih kula nyuwun tulung pedes kalih kecut mboten pareng nggih. Mboten nate mak Pak pun dangu. Nggih. Setahun nenten nggih. Maem kadang-kadang. Nggih. Mangke nek pedes pokoke dihindari kersane madarane sekeco. Nggih. Lajeng menawi sakite madarane sakit, injing-injing tambalaken tajin nggih Bu nggih. Tajin. Tajine jenengan tambahi kalih kunir biasa. Kunire niku kurang lebih nggih setengah senti kemawon dicampur kalih tajin dipun unjuk injing sedinten sepindah. Contene jenengan konsumsi katul nggih Bu nggih. Katul. Nggih. Nggih. Katul sampun tumbas kala wingi. Nggih, mboten napa, mangke sayuran ijo tua mboten pareng rumiyin. Pait mboten pareng rumiyin. Dados sedanten sing raose pait mboten pareng rumiyin. Nggih, tawoan rumiyin nggih Bu nggih. Nggih. Nggih, ngunjuk toya pethak ingkang cekap. Nggih. Napa malih? Wis sampun Pak, kemawon ning anu niku Pak mripat niku kadang-kadang Drojos. nggih. Nggih. Ngaten nika kepayan Bu. Mangke saged konsumsi niku nggih telo kuning napa buah sukun ngoten nggih napa waluh ngoten nggih. Sering-sering mboten napa. Napa madaran niku menawi asam lambung inggil napa anu watuk niku to Pak? Saged ugi nggih. Oh, nggih niku. Akhire ten dodo panas ngoten nggih. Nggih anu sik bentar niku namung pupu kok Pak. Nggih, mboten napa. Mangke mugi-mugi menawi madarane sampun eco, sedanten badan saged eco. Dahar sing rutin mboten pareng terlambat, Bu. Nggih. Napa malih sampun? Sampun Pak. Nggih. Niku watuke niku nggih Pak. Menawi watuk niku. watuk ngeten jenengan damelaken wedang kencur nggih. Nggih, kula nggih nunjuki Nggih, niku. wedang kencur dados kalih jenengan saged tambahi mensi nek purun menawi mboten kersa mboten usah mensi mboten napa. Mensin niku napa? Mensi niku produk kula, iya. Oh. Nggih. Dalu kemawon nek pas watuk ngoten niku baru ngunjuk niku. Napa malih? Sampun Pak. Sampun nggih. Pak. Matur nuwun. Waalaikumsalam. Monggo Ibu. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nami kula Sawitri saking Ceperan, Samirjo, Glukos Raden. Iya Ibu. Niki badhe bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kalau bisa ya. Saya ada keluhan niku sakit batu empedu. Batu empedu. Sudah. Tapi belum begitu besar. Niki rawat jalan, Iya. obat.
Tapi saya sudah mencoba produknya Pak Bayu, saya minumi itu Empro. Empro. Juga saya pakai jus itu, anggur sama Barevit. Betul. Sebenarnya kan pakai Mensi ya. Iya, betul. Kebetulan katanya Mensi Nggak ada. baru di stop. Betul. Terus saya pakai Barevit. Iya. 1 pak saya jus sama anggur 20 biji. 20 biji, betul. Tapi kalau diminum itu kadang itu tambah kayak panas. Betul. Memang efeknya apa gitu atau Nggak, gimana? ini sebentar. Tahu bedanya sakitnya lambung sama sakitnya batu empedu? Hampir. Hampir. Kalau batu empedu kan kayak kolik, sakit yang dalam kan gitu Ya, kan? sampai sini. Sampai di situ. Kalau lambung kan rasanya perih, ada Iya. perihnya. Nah, Memang saya punya mah. mahnya, oke, baik. Begini, nanti yang paling bagus Bu, ini kan ada PSM 8 habis ini. Ya. Jadi nanti jangan pakai Barevit, karena kalau Barevit kan kemahalan juga. Ya. Jadi dengan PSM 8 sama dengan kayak biasanya biji delima atau biji anggur ya. Terus di blender, terus diminum sama. Terus yang kedua, besok kalau Empro-nya habis, Ibu bisa ganti PSM 11 atau MP5. Ya. Jadi karena untuk masalah pada batu empedu itu yang cocok ya PSM 11 atau MP5 sama. Tapi ini aku juga ada kolesterolnya agak Iya. tinggi. Kolesterolnya berapa? 211. Coba kakinya dinaikkan Bu. Coba tekan ini, ngapunten ya, tekan ininya. Tekan ini sakit enggak? Ini Ya, tulangnya itu tekan sakit enggak? agak Minta maaf ya. iya. Oh ya, kolesterolnya tinggi Bu. Ini kan sakit sekali ini. Iya. Asam uratnya 4. Ya, ini asam uratnya rendah tapi kolesterolnya tinggi. Ini sekali sampai sebelah. Besok begini, nanti minum bebas ya, bisa PSM 6, PSM 11 atau MP5. Terus yang kedua rebusan seledri keniki rutin. Sudah. Sama jus untuk kolesterol. Jus kolesterolnya itu timun, seledri, Ya, kacang kacang panjang. panjang itu betul. Saya tambahin nanas. Enggak apa-apa. Terus nanti Ibu diterapi di depan. Jadi nanti biar berkurang, lah Ibu nanti lakukan. Siapa bisa suruh terapi seperti itu. Kalau seandainya kurang marem, bisa datang ke PC Herbal untuk diterapi. Nanti ada terapis untuk kolesterol asam urat. Baru ini atau sudah sejak dulu, Sebenarnya dari dulu, cuman saya simpen dulu. Karena sekarang sudah waktunya pasien terlalu banyak, tidak sembuh-sembuh, ya sudah kita keluarkan penterapis. Tapi kan harus butuh bantuan semua, PC Herbal harus bisa. Pak? Ya sampai sini Pak. Ya, paham. Oh, itu kok di BC Herbal terdekat itu katanya BSM 5, katanya belum ada. Sekarang sudah ada PSM 5, cuman saya fokuskan untuk ke batu empedunya dulu. Kalau sudah kambuhnya jarang, baru nanti ganti ke PSM 5 untuk kolesterol asam urat. Iya. Nggih. Sebenarnya ada PSM 5 sudah ada. Itu di sini itu juga Ya, cukup-cukup Pak. paham. Itu iya. paketnya. Satu paket. Tapi nanti ketika jenengan diterapi, nanti coba nggih. Jenengan sekarang kan sudah cerita dengan saya seperti ini. Nanti setelah diterapi jenengan rasakan bagaimana hasilnya. Apa sampai tulang sini Tahu, juga Pak? betul, nanti semua itu akan diterapi. Cuma 10 menit aja kok Bu. Itu sama suamiku titip. Iya, mari. Di sini itu rasanya itu panas. Baik. Sama sini katanya kalau untuk jalan itu kayak empuatan. Iya. Nanti begini, kalau untuk kaki ibab suaminya, nanti Ibu kan punya PSM 8, Ya. cukup minum PSM 8. Terus yang kakinya tadi suruh senam. Senamnya coba Ibu bersila bisa enggak? Kaki yang satu di bawah tapi satunya bersila di atasnya, bukan. Yang satu di bawah, yang satu taruh bersila di atasnya paha satunya. Sini. Iya gitu, terus tangan yang kanan megang pucuknya situ. Sini, Tekan sini. yang sana. Sini. Tekan, Bu. Oh gini. Gitu. Suruh latihan seperti itu. Yang kakinya yang sakit itu Iya. selama 5 menit setiap hari. 5 menit. Terus dibuatkan bobok ya, kencur, jahe, garam.
kadang-kadang itu. Iya, betul. Sudah. Apalagi Itu nenek saya itu perutnya itu ya memang punya penyakit mah, tapi waktu ini kambuhnya agak parah seperti segini tuh jalan Keras. sampai tembus punggung. nanti gini, Ibu kalau ada empro, konsumsi empro, Ya. terus yang kedua nanti Ibu kan diterapi, bilang tanya ke depan, terapi untuk sakit mah bagaimana gitu ya. Tapi Nanti sudah minum empro sudah hampir habis 2 Mbah. masih belum. Kalau mah parah itu bisa sampai 4 sampai 10 kadang-kadang. Terus Kemarin yang itu kedua, sudah nggak bisa gerak. sekarang sudah bisa. Alhamdulillah kan dibawa ke rumah sakit, disuntik vitamin atau di mana itu bisa gerak. Dan nanti tapi suruh masih makan sakit. sayur sama buah ya, yang cukup. Tajin sama gula aren. Sering sebenarnya sudah saya beri. Iya, biar tenaganya pulih. Yang buat nggak bisa gerak itu karena kekurangan nutrisi. Apalagi kira-kira. Sudah Pak. Terus Terima mudah-mudahan kasih. terus sehat ya. Amin. Terima kasih Pak. Ye, Assalamualaikum Bu. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula Bu Mariam. Iya, Selamat Ibu. kula RT kalih RW 8. Iya. Jadi bagi nyuwun solusi Pak. Sakit kula napa niku suku kula niku sedaya niki kaku kemeng jipe ngoten Pak. Nggih. Nah, lampah 100 meter ngoten pun mboten kiat Pak Mboten sakit. kiat, nggih. Kuwi ngang pindah Pak. Terus menapa ampun kula ceke wonten dokter ini kolesterolnya radi inggil ngoten Pak. Nggih. Terus nomor kalih kula napa kula menawi nyapu sekedap ngoten mawon iku terus napa nggih-nggih kalih Mas-masan. sesek ngoten Pak. Baik, nggih. Nggih, namung Pak. Nyuwun Ibu solusiipun. makai ngaten. Ben enjang nyun tulung konsumsi tajin nggih. Oh nggih. Tajine jenengan campur. Tajin campur kali sak iris kunir Nggih. kali gula aren. Oh kunire dipun cemplungke ngoten mawon. Pak? Nggih, cemplungaken mangke derek didahar. Oh nggih. Oh ndek tidak. Dikunyah Oh ngoten nggih. kemawon nggih. Menawi saged marut dipunten napa parut kedhik ngoten Oh, mawon nggih, nggih. nggih. Kan boten sepinten kraos ta kunir nggih. Nggih. Kalih gula aren. Nggih. Niki damel lambung, damel tenaganipun. Oh nggih. Niki menawi kula ningali fisik, ngapunten. Niki kekurangan nutrisi. Nggih. Dari mboten sekeco ta. Nggih, nggih. Demam niku gas Pak. Nggih. Sakite ten suku, sakite ten madaran mboten amargi penyakit. Oh nggih. Tapi amargi dahare mboten kirang kathah. Kira. Nyuwun tulung mangke menawi jenengan kersa, jenengan perlutaken BSM 7. Oh desen tujuh nggih. Namun BSM 7 kemawon sedinten diunjuk sak sendok dalu badhe sare. Oh nggih. Mangke dahare kathah mboten ana apa dahari. Tajine niku sepinten Pak ukuran? Tajine sak gelas ngoten Oh, Bu nggih. gelas nggih. Terus masake damel magicom napa damel napa? Mboten Pak niku kula masak rumiyin. Masak rumiyin nggih. Saged Pak. Tadi saged jero nggih, Nggih. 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 Ditambahi toya kedhik ngoten Nggih. kemawon nggih. Nggih. Soale kuncine namung teng mriku. Oh, Napa malih? ampun Pak. Nggih niki sehat Bu, saestu cuman kirang nutrisinipun. Anu napa kolesterolnya mboten Pak? Boten Oh, niki nggih. sanes Oh, niki. nggih. Niki Nggih. doktere ngendikane nggih kolesterolnya napa radi inggil Bu, ngoten lah kula. Kirang nutrisinipun. Oh, nggih. Nggih. Nggih, cekap ngoten Pak. Nyuwun Nggih, sewu. Assalamualaikum. waalaikumsalam. Nggih. Assalamualaikum Pak Bayu. Waalaikumsalam. Kula nami kula Sugiyo. Nggih. Umure kula 56. Nggih, Pak. Keluhan kula stroke kalih gatel. Stroke kalih Gatel. gatel. Gatele Tapi kados gat- napa? Ki wonten Oh, nggih, baik. saderenge stroke pun gatele. Nggih, baik. Namun ten suku mawon, Nggih. Nggih. Riyen ten mriki tapi sing mriki pun mboten mboten nggih. Niki gatele gara-gara dahar napa terus gatel napa terus gatel? Jadi niku mboten ngetos awal niku. Awale napa mboten Nggih. ngetos? Nggih. Mboten ngetos. Nggih namung kados cokot lemut niku. Nggih, baik. Mangke kagem gatele damelaken wedak, Pak nggih. Nggih. Laos, kunir putih, kalih tepung beras. Nggih, nggih. Damel wedak digopokaken. Nggih. Ngoten nggih. Terus lajeng nomor kalih kagem struke. Nggih. Niki mboten saged lurus tangan kanane. Mboten saged. Mangke
Besirbal terdekat pundi Pak jenengan? Nggih ben mriki. Ten Pak Agung mriki. mriki nggih. Nggih mangke nyuwun terapi Pak Agung. Ngoten nggih. Oh nggih. Nanti Pak Agung kersane belajar ten wingking. Terus mangke jenengan kersane diterapi total. Oh, nggih, Ngoten nggih. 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 Menawi produk ndugi kula Pak sing tetep dikonsumsi biasanya konsumsi napa Empro napa BSM 10 Empro. biasanya Empro. Empro. Mboten napa Kalau konsumsi Barefit, Empro. Mangke dipun unjuk sedinten 3 tetes kaping 3 Pak. Nggih. Lajeng nomor kalih BSM 7-ne menawi saged damel BSM 7 nggih mboten Nggih. usah Barefit. BSM 7 diminum dalu badhe sare kali wedang jahe. Nggih nggih. Nggih. Lajeng dahar bekatul Pak saged masak bekatul apa mboten? Boten sakit. Jawa Tengah enggak ada bekatul ya berarti ya. Nanti kita buatkan lagi aja. Nggih lah, mantun iki kula damelaken malih lah nggih. Nggih. Niki kalih anu Pak. Napa pripate kula lagi kabur. Nggih. Tapi nggih nembe akhir-akhir niki. Niki kan diterapi mugi-mugi saged jodoh. Nggih amin. Nggih. Nggih. Lah niki mangke rebusane sing wajib seledri kalih kenikir. Oh nggih. Niku wajib. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Terus Saben dinten, Pak. Sak bendinten. Nggih. Nggih. Terus mangke nyuwun terapi ten wingking. Ngoten Oh, nggih. Nggih. Napa malih? Sampun. Terus kula tengahken mugi-mugi cepet nang pulih. Amin amin. Saged kerja malih. Amin nggih. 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 Nggih, sampun. Pak Agung nanti belajar nggih. Terapi total nggih. Pak Bambang saya tidak lihat Pak Warno suruh ngecek betul ya? Iya. Soalnya gak ketok aku belas, aku gak ketok belas ya enggak. Piye terapi ini ya apa gak ngerti. Maskernya dilepas mau. Nen? Maskernya dilepas. Oh nggih. Nanti lama-lama ya. Nggih. Pakai bahasa Indonesia. Nggih. Aduh. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Kula badhe nyuwun pirsa Pak Bayu. Angin pun sakit kula Pak. Oh, Nggih. agak sakit. Nika awalipun niki kemeng Pak. Nggih. Menawi mun kemeng abis kerja napa pun males Pak. Akhiripun menawi pun semangat kerjanipun ya. Lajeng kala wingi Pak sampun setunggal minggu niku kula niku nganu Pak, napa niku kados gringin sedaya. Ngeten iki ngeten greng ngeten. Ngeten iki greng Pak. Dados sedaya kala wau penyakit-penyakit kula niku saking suku mriki Pak badhe mlamah niku sak nyuk-nyuk ngoten Pak. Niku dadi nyuwun saranipun Bapak nggih. Saged mantun. Nggih. Daharipun dos pundi? Nasi jagung ngarang-arang, Pak. Nasi beras niku mboten nate. Mulai 2011 Kenging diabetes tah riyen napa dos pundi? Dia kalau wingi niku kula tes darah niku nembe 182. Nah nika dos pundi kula nggih boten paham niku. Boten Ya sing anu Pak. Ingkang mungkasan niku nggih seminggu niki sareng-sareng ngeten greng niku mriki niki otot niki rumah sakula anggere bar ngeten kok ngeten niku krentel ngoten. Nah niku ngeten Pak. Nggih ngoten Pak kaliwan kula. Tapi didamel dahar sekeco. Sekeco Pak. Sekeco. Daripun sekeco. Niki ngeten. Nggih. Niki jatosipun, Pak. Nggih. Niki saged karena kekurangan vitamin. Nggih Pak. Dados akhire tubuhe datose kados ngoten raosi. Nggih. Dados menawi njenengan konsumsi sekul jagung mboten napa. Nggih. Nggih, menawi konsumsi sekul putih nggih mboten napa, tapi mboten bareng kathah. Nggih Pak. Tapi usahaken sing paling sae niki kula betah vitamine. Oh nggih Pak. Vitamine sing paling aman njenengan konsumsi tahu. Tahu Pak. Nggih. Kula sampun Pak tahu. Tahu nggih radi kathah ngoten nggih mboten Nggih. napa nggih. Nggih. Dados paling sekali dahar pinten potong ngoten Pak. Gangsal Pak. Gangsal Nggih. potong nggih mboten napa-napa. Supados napa? Supados nutrisine cekap.
Oh iya. Lajeng nomor kalih mangke nyuwun tulung damelaken rebusan daun sukun, kunir putih, temulawak kalih gula aren. Daun dukun. Wonten catetanipun. Oh, nggih. Wonten catetanipun. Nggih. Nggih. Menawi produk dugi kula niki jenengan sehat, Pak. Nggih, Pak. Amin. Sedanten sehat, cuman kantun tenaga, kersane pulih, kalih sing ngotot wau saged konsumsi BSM 7. BSM 7. 7 nggih. Dikonsumsi sak sendok BSM 7 kalih susu setunggal sendok. Oh, susu. BSM susu nggih. Kalih Pak, nggih. susu nggih. Oh, nggih. Nggih. Terus mangke nyuwun tulung terapi ten wingking terapi boyok ngoten nggih. Nggih, Pak. Kersane peredaran darah datang suku normal. Oh, nggih. Napa malih? Anu, Pak, niku menawi maos niku dangu-dangu mriki nerocos, Pak. Nggih, kekurangan nutrisi niki kasusé. Nggih. Oh, Lah menawi buah sing paling sae kula saranaken pepaya. pepaya nggih. Nggih. Nggih, kula mirengake saking radio menika saking Pak Bayu. Kula nggih napa nggih Sledri kalih Kenikir. kenike kula tambahi napa niku, Pak? Isi pokat, Pak. Biji pokat damel berseni ginjel menika. Nggih, kula njagani menika, Pak. Nggih. Yang kula mirengake saking Mbak Bayu niku ngaten. Lah mangke cobi diterapi boyokipun. Minumnya kathah napa mboten? Dasune, Pak. Minum toya pethake kathah napa mboten? Segede, Pak. Usahakan sak ben dinten paling mboten 1,5 liter Pak nggih. Oh, nggih. Nggih, Pak. Terus 8 gelas ngoten nggih Oh, nggih. minimal. Supados napa ginjele saged sae. Oh, nggih. Kalih manu, Pak, menika kan menawi sok mriki sengkring